Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, pinanggih kalian kula Pinto ingkang badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten menika Jemuah 17 Oktober 2020. Kanthi irah-irahan tetales sejati kang santosa. Ingkang kapendhet saking serat kalih Timotius bab kalih ayatipun ingkang kaping 19a ingkang mekaten. Nanging tetales kang dipasang dening Allah iku santosa. Pak, obatipun sampun telas. Ature tresna sawise ngombe obat. Mireng bab iku Pak Wirya ngendika, "Puji Gusti. Gusti Allah sampun campur asta paring kesarasan kanggo kowe. Lumantar obat-obatan sing mbok ombe. Saiki kari-marine ya." Buminal uga nyedak karo ngendika, "Saiki ngasowa, wis bengi. Aja lali sesuk-esuk kowe kontrol ning rumah sakit." Para sedherek ingkang kinasih, kaereh dening hawa nepsu, Laban melajar nututi rombonganipun Yakub. Pamanggihipun, Yakub sampun mundhut dewa-dewa sesembahanipun Laban. Saksampunipun dipun padosi mboten pinanggih awit dipun delikaken dening Rahel. Supados prastawa menika mboten badhe kelampahan malih, ing wekdal salajengipun Laban lan Yakub damel prajanjian. Ingkang narik kawigatosan inggih menika Laban lan Yakub mboten namung dadosaken tumpukan sela minangka seksi, nanging ugi nyuwun supados Gusti Allah minangka ingkang Maha Agung lan Maha Kuwaos kersa nguningani prajanjian menika. Para sedherek ingkang kinasih, jaman samangke asring sedaya dipun dasaraken dhateng bab ingkang ketawis lan ingkang tinemu dening nalaring manungsa. Mila Gusti Allah asring boten pikantuk papan ing nalar lan batinipun manungsa. Nanging menawi kagatosaken bilih senadyan manungsa sampun ngerancang samudayanipun kanthi tliti, tasih kemawon wonten bab-bab ingkang njalari manungsa boten saged gayuh bab ingkang karancang. Contonipun, nalika ing taun 2020 manungsa sampun gadhahi rancangan ingkang tinata teliti dumadaan wonten pandemi COVID-19 ingkang njalari sedaya ingkang dipun karancang menika dados ambyar. Kados dene Himeneus lan Filetus ingkang sawaunipun lelados nanging sampun nyimpang saking kayekten. Rasul Paulus nedahaken dhateng Timotius bab wigatinipun ngugemi tetales sejati. Inggih menika piwulang lan patuladaning Sang Kristus. Nalika ngugemi bab menika, manungsa badhe saged manggihaken keadilan, kasetyan, katresnan lan karukunan minangka margi ingkang dipun agem dening Gusti Allah nguwalaken manungsa saking kalanipun iblis. Mekaten Sabda Winedhar dinten menika, Gusti berkahi kita sedaya. Amin.